Paring tetepungan kula paring asma Raden Pentul. Bocah ireng cemanilka sak kembaran. Raden Pentul menika saking tanah Arab dumugi wonten ing tanah Jawa. Raden Pentul mlebet wonten ing tanah Jawa menika nggumun sanget. Tanah Jawa menika tesegung liwang liwung adoh lor adoh kidul. Anane mung alas kang ngombro-ombro. Raden Pentul menika mireng giri patembayanipun Kaki Bambang Among Tani marang sapa sing iso mbabati tanah Jawa kanthi resik bakal ndak ganjar bumi saksi garing semangka. Raden Pentul menika saged mbabati tanah Jawa wiwit Demak Bintoro ngantos Gunung Patiyayan. Ananging Raden Pentul ing mriki boten kaijenan nggadahi gegandhengan Raden Tembem. Kula nate janji kalih gegandhengan kula Mbem, sok yen ana dina anggara manis sliramu muju-muju kana ing desa Mejaba nggih mriki nggih. Sliramu tak papakana ing marga catur. Mbok menawa wae Raden Tembem dereng mireng anggenipun kula nimbali. Kula ngetimbali agem gending Jawa. Kangen kutan po upama mung sliramu kang dadi dalanging ati wasuwe nggonku nunggu sliramu tansah leledha ngeling ana rikala jaman ke ungkon sliramu wis ngendika tresna lair trusing pati Hitam saksi lawan singgonku ngenteni wong sliramu wong teguh kang dadi ati rene awangi menansa saimpi-impi
Sinargan Wayu Macan Jaya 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 Salamila-mila. Wes. Sampun to, Kang. Iki ya ning desa Mejoba kene aja nelok lho, Mbem. Anggih lho, Kakang. Sing delok wakiye. Waki, alhamdulillah. Sing kene padha lenggah sing delok. Anggih. Lah sing kono kok bablas kabeh. Lah yo jalan raya ya. Halo. Lho kok. Agar ono liwat halu. Halo. Rumah saku kok. Iki mau nyanyine apa wis bos iki? Sampun. Sampun. Anggih. Iki mau damar mancung tinupet ya, Mbem. Anggih. Anggonmu paring lelipur suka parisuka karo anak-anakmu kae. Anggih. Ananging ngene ya, Mbem. Pripun, Kakang? Nalika aku babat alasana ing tanah Jawa, Nggih. aku ki entuk cecala, entuk nawala tiban. Kados mekaten? Heeh. Aku ki dijaluk sabiyantu marang pawongan. Dikongkon ngruwat sengkalane putrane. Banjur Monggo wong ngruwat kae kudu wong kang sing sepuh, ha ta? Anggih. Mula kowe karo aku iki semuda taruna. leres menika. Mula aku njaluk ego pratikelmu aku kudu piye, Bem? Kakang, Iya, Bem. supados panjenengan kalian kula menika ketingal tiyang ingkang sampun sepuh, mbok menawi nglamur laku gantos asma gantos jejuluk ngoten pripun, Kakang? Yen aturmu kaya ngono, aku wis tanggaping sasmita. Anjir. Mula kowe lan aku aja nganggo jeneng Raden, tembung lan Raden pentul maneh. Anjir lajeng. Iki dina nganggo jeneng kaki legayek lan ini legayek, Bang. Panjenengan menika kaki legene dalam kula menika ini legene. Nek ngoten kan nggih sampun jumbo kalian kahanan. Dadi aku ora pekewoh yen terjaluk iki Anggih. pitulungan marang pawongan. Anggih kados mekaten lho, Kakang Pendor. Ananging ngene ya Nini, Pripun? sak bubare aku karo kowe ngamur laku. Nggih. Aku kok cepet-cepet mireng manuk tenjak ganter-ganter sak dhuwure gendeng. Kaki legene. Nini legayek. Prenjak tansah ganter-ganter sang saya banter menika. Sasmitane para pingsepuh rumiyin. Badhe Iya. wonten tamu ingkang rawuh wonten nopo panjenengan kalian kula kaki legene. Coba dirantu sak untara ya Nini. Anjing. Ugi kemawon tamu sak mangkene paringi rezeki kagem panjenengan. Heeh. Teges menika kabecikan kagem keluarga panjenengan kalian kula kaki legene. Kaki legene. Nini legayek. Perenjak anggenipun kantor-kantor menika tumus.
Sak menika wonten tamu ingkang rawuh wonten mriki. Napa panjenengan menika sampun tepang tamu menika? Babar pisan aku durung tepang. Coba kita takokane ya ini. Sumangga kaki legi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu. Damel kagete manah kula, panjenengan menika paring asma sinten, saking dusun pundi, kok raya-raya sawan dalemipun kaki legayek lan ini legayek menika wigatosanipun napa nggih, Pak? Nggih kaki legayek. Kula utawi wakil dalemipun Bapa Kustami dalah Ibu Rumini Nggih. ingkang kaping sepindhah inggih menika badhe silaturahmi ingkang kaping kalih kula atas keluarganipun Bapak Kastami dalah Ibu Rumini badhe nitipi adatipun tanah Pulo Jawa inggih menika badhe nitipaken putranipun ingkang kaparingan asma Siti Jawharatul Farida ingkang nggadhahi klilit inggih menika putra namung setunggal boten gadah kadang sanak sedulur inggih menika utawi unting-unting kaki legayek. Nun sewu nggih, Pak. Silaturahmi panjenengan kula tampi mugi-mugi dadosa sederekan ing sak mangkene nggih, Pak. Nggih, kaki Kok legayek. panjenengan ajeng titip putra panjenengan apa panjenengan sampun ikhlas lair batos panjenengan? Ikhlas lahir batos kaki legayek. Ibu nggih sampun ikhlas nggih, Bu. Nah, mriki, Mbak. Piye? Yo iki lagi mara to. Nun sewu tesih wonten wigatosan malih napa sampun? Sampun cekap kaki legayek. Mbok menawi sampun cekap Bu ajeng kondur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki legi. Nini legayek. Banget bungae ati kula kaki legi ya. Sakmenika panjenengan kalian kula sampun pinaringan momongan. Samangka sampun 3 tahun lawase. Panjenengan kalian kula anggenipun bebrayan boten pinaringan momongan kaki legi ya. Ya iki sing kok arep-arep sing kok antu-antu ha to. Wis pirang-pirang taun anggonmu kepengen duweni momongan saiki dadi kasunyatan. Anggih kasunyatan. Ananging ngene ya Nini. Pripun kaki legi ya? Putramu kae iki ra bocah sing sregep. Anggih. Coba aku pundhutke janur seneng pepungkuran kae. Oh, kades mekaten. Heeh. Anggih. Selamat, selamat. Kaki legi ya diantu sawetawis. Iya Nini, tak rantu sauntara ya Nini. Kaki legi ya. Nini legayek. Menapa menika ingkang panjenengan kersake kaki legi ya? Ora liya ya mung iku pancen bener Nini. Menika tak olah-alih, Heeh. tak goleki lah kok malahan telingsep lho yo. Janur kae bakal tak koleng-koleng janggane anakmu. Kados Kanggo mekaten. keselamatane Rina lan sak wengine. Anjih kaki legi ya. Kaki legi ya. Nini legayek. Sampunipun putra panjenengan kalian kula menika panjenengan kalunge arupi janur kuning. Lah kok pasariyane tansah cemplorot tambah sumunar, tambah ayune, tambah manise esemane dede kaki legi ya. Ya kabeh mau saka gedhe katiasane janur kuning kae. Kados Cahya mekaten. utawa nur sing temurun saka dhuwur kae ya Nini. Anjih. Ananging sabubare anakmu tak kalungi aji sangut. Sekawet sak jroning rompok anane aku kelawan kowe.
Sadurunge Gusti Ramu tak tinggal. Iki dina anakmu uga bakal ndak singit kene ini. Genduk Siti Jauha Rotul Farida Perawan Jelagur. Perawan jagur saiki delok mulo. Nggak wis pas tahun ini. Anggih kaki legeye. Ya mosok li anake kaki legayek karo ini legayek kok jenenge kok Siti. modern. Anggih kaki legeye. Heeh. Menika perawan jagur bakal kula gulawentah. Bakal kula anggap kados anak kula piyambak rak ngoten to. Kudune kaya ngono. Anjing. Nanging iki dina aku bakal budal ana ing Kutaraja. Yen to diramu tak tinggal sakjane rompok karo anakmu si Perawan Jelagur apa ya wani ini. Kaki legeye. Ini legayek. Amargi panjenengan menika kapolone keluarga ingkang kedah nekapi kebutuhan inggih menika sandang, pangan lan papan. Ananging kula lak dados ibu nembe kemawon. Dados mbok menawi panjenengan tindak wonten Kutaraja. Kula nyuwun kanca ruwang kagem jagi keselamatan si Perawan Jelagur kaki legeye. Ini legayek. Kaki legeye. Yen aturmu kaya ngono kowe njaluk kanca rowan aku tansah kelingan. Anjir. Yen to anakmu si Perawan Jelagur lahir cengker ning alam donya kae ora kaijenan. Duweni sedulur tua papat cacahe ning maujud badan alus. Anjir. Upama iki dina ndak wujudke dadi badan kasar tak jaluk aja wedi yen ini. Anjir kaki legeye ngestakaken. Bismillahirrahmanirrahim. Ngger Supi Amarah Alwama Mutmainah. Nini legayek. Kaki legeye. Ya iki wujuding seduluring tuwa anakmu si Perawan Jelagur. Anjir kaki legeye. Coba ndak bangune yon ini. Ngger Supiyah Amarah Lamalan ke Mutmainah. Sekawat ke badan halus tak cipta dadi badan kasar. Iki dina ora tak kon enak kapenak lungguh jigrang sela tumpang paribasane. Ning siramu tak kongkon jaga. Bau kiwa tengene kadang manem uga dadi kanca rowane ini legayek apa ya sago ngger. Yen kaya mangkono ini legayek Anjir kaki. selak kesore nek nggonku butuh ning Kutaraja. Sewang-sewangan andum slamet aku njaluk pamit ini. Atas kaki legeye andom selamat.
duwe kewajiban momong putriku si Prawan Jlagur. Ananging ngopo? Kowe malah padha layah-layah padha jejagongan. Banjur sedulurmu anom kuwi ana ning ngendi le? Nini Legeye. Mutmainah. Saderenge kula matur. Kula kalian kadang kula Sophia Amarah Alwamah. Nuwun agunge samudra pangapunten ini. Mutmainah. Janjane kuwi kepengin matur apa? Lah kok malah aku dadi deg-degan lho ya, aku malah tratapan ndung aturmu. Kula kalian kadang kula diutus Kaki Legeye diken jaga bau kiwa tengene Genduk Prawan Jlagur. Pancen bener. Nanging kula luput anggone jaga bau kiwa tengene Genduk Prawan Jlagur nini. Luput kepiye sing mok karepke Mutmainah? Genduk Prawan Jlagur sak menika murca nini. Apa aturmu kuwi bener Mutmainah? Apa sing mbok aturno kuwi bener yen to Prawan Jlagur iki dina ilang Mutmainah? Ngapunten nini, ngapunten. Ora nyangka beber blas. Yen to kabeh janjimu nalika semana marang Kaki Legeye iku ora ana kasunyatane beber. Kenapa jago bocah siji wae kowe bisa melemu? Aku kowe ngerti. Yen to Prawan Jlagur kuwi putriku. Putri sing tak antu-antu wis semene taun aku kepengin duweni putri dina iki aku pinaringan putri ananging apa? Teko bener gampang bener atur syukur ngaturno luput sedulur papat. Wongke kula kedah tanggung jawab kalian Kaki Legeye nini. Tanggung jawab sing kepiye? Samangka gur jaga bocah siji wae nganti ilang musra kaya ngono. Samangka kowe ngerti yen to si Prawan Jlagur kowe putri titipan. Jujur mengkone yen wong tuane. Sakonen kene papan panggonan kene banjur goleki putrimu. Aku kudu jawab sing kepiye? Sophia Amarah Alwamah lan Mutmainah. Kudu aku maringi pintana karo kabeh nganti tumekaning pati amarga tanggung jawabmu nalika semono kuwi karo sunyatane sedulur papa. Prawan Jlagur kuwi putri sing tak antu-antu. Wis tak jaga nganti kaya ngono ananging apa? Jaga Dewa Bathara. Sapa to sejuko? Apa ya anakku iki dicitra karo bangsa sing ora katon? Sophia Amarah Alwamah lan Mutmainah. Aku kelingan yen to dina iki kowe dadi pesan wadah. Tak kira sing nyidra sedulurmu anom si Prawan Jlagur kuwi bangsa lelembut bangsa sing ora katon. Ora bakal bisa nemok. Aku kelingan marang pawelinge Kaki Legeye. Nalika arep budal tindak kematian Kutaraja. Kalau semono Kaki Legeye paring piweling yen ana kedadian. Aku kelawan kowe sedulur papat. Ora iso ngatasi kedadian kaya ngene. Tak kira yo lakon sing iki sedulur papat kula. Aku njaluk tolong. Tetep papat Gusti kang jaga. Nini Legeye rumangsa sumendal sak
sakjroning atiku kepengin ninggal-ninggal mlebu sakjroning rompok. Iki dina siramu uga anakmu sapapate padha tawang-tawang tangis. Banjur aku ora mangerteni putramu si Joko Jlagur prawan Jlagur mapan ana ngendi nini? Kaki-kaki. Satenipun matur kula nyuwun agung ing pangapunten kaki-kaki. Nini legeye. Coba matura kantri trewaca, kowe iki garwaku, donyaku ya bandaku. Coba matura nini. Kaki-kaki. Nini legeye. Panjenengan sampun masrahaken slametane si prawan Jlagur kaliyan kula datan sedulur papat Nanging biyen ini senyatan menika mboten kados ingkang panjenengan lan kula kersakaken kaki-kaki. tegese piye nini legeye? Kaki-kaki. Prawan Jlagur menika marta. Putraku ilang. Nyuwun pangapunten kaki-kaki. Nini. Jaga bocah siji wae ora bisa. Monggo bocah kae iki dudu putrane dhewe. Mengko yen ana wong tuane sak lorone rawuh banjur isen wirang apa sing tak tampa nini. Niku ingkang kula kuwatiraken kaki-kaki. Nini legeye. Kaki-kaki. Wis cukup anggonmu tawang-tawang tangis. Yen to aku karo kowe tansah tutuh pinutuh ra bakal ana rambuhe. Sliramu tak aturi munggane sanggar pamujan maminta marang Gusti kang gelar jagat supaya bisa baline anak moneng pangkonmu ini. Ngestakaken dawuh kula bakal nuwun. Mugi-mugi prawan Jlagur enggal kepanggih kaki-kaki. Tak jaluk aja kendhating donga. Nger Supiah amarah lan mutmainah. Sekawit sliramu muni sagun jaga bau kiwa tekene kadangmu anget. Ning iki dina kadangmu murca wae kowe padha ra mangerteni. Mutmainah. Wis sing duweni aji gandha pangrasa lan panglimunan. Kowe iso golek ana ngendi papan dununge kadangmu ana. Lan kowe kabeh aja enak kapenak sakjroning rompok memantul lakune Mutmainah supaya bisa baline kadang mana-mana ing pengarepaning kaki legene. Aja mung taun ana windana ana bebasan tak jaluk iki dina enggal budhal kersa bagus. Nggih kowe sak papate. Segawet kowe tak kongkon goleki ana ngendi papan dununge kadangmu ana. Ning iki dina kowe wis wani bali ana ing pengarepaning kaki legeye. Mutmainah. Apa wis entuk gawe ngerca bagus? Nggih. Kan Kang Gediri sriki Kang Nyidra kadang kuanen. Dadi kiwan kang gediri sing kang nyidra kadangmu. Iya. Banget anggonku nampa ya, Ngger. Sekawet kowe badan halus tak cipta dadi badan kasar. Iki dina bakal ndak balikke dadi badan halus maneh kanggo kekuatane jiwa ragane kadangmu ana. Mula rasa kesuwen iki dina enggal lebonana kerja bagus. Mandek satrio. Tejo selaksana tejane wong anyar kadang. Kemludung kaya krikil malang marika diondo. Ger cah bagus yen pancen sira isa tata jalma. Sapa kang dadi dasaranmu, Ger? Manungso. Eneng baran. Ambuh marang sak lumahing jagat sak uriping langit Iya. ning lemah Jawa kene ra ana loro uga ora ana telu kaya mong sawijan jajuluk sai Bathara Kala Grapsai balik sapa kowe manungsa wani nyandak aku saka ngendi papan padunung hoi Wila dalah dadi sira kang aran Sri Bathara Kala Grapsai to. yo Wis jamak lumrahe menungsa urip kon pinakon sak tekaing marga catur. oh Ya aku iki kaki legek kang dadi sesingitku Ger cah bagus. aki legaya Eneng baran. entak sawang-sawang pasuram kaki legaya entak rungok-rungokke
aku ora pangkling marang itu. Iya. Kowe iki lamur laku dadap aku seling. Ayo pawongan ireng ceman lu kok sekeparan. Yo Raden Pentul. Dasar kepara nyoto. Raden Pentul. Enek Kowe lek gaya. Yen kowe lali karo aku guys. Nek. Ing wis mesti wae ora lali marang Semarang. Dasar kepara nyoto. Rikala Semana. Aku duweni gelar Senopati Agung ana ning Prajamuja Pak. Iya. Jajuluk Raden Gembong Kamijaya. Gembong menika gedhe, Jaya menika sakti. Gedhe dar sakti. Ya aku Gembong Kamijaya. Iya. Tadah kala mangsa kuri kala Semana, kebo sapi iki dang menjangan kuwi sak piturute gak kira. Rene. Wis kabeset raga jeneng Gembong. Kapara Jajuluk. Sai. Betara kala gelap sai. Tadah kala mangsaku kok wenehi titise Bapak Adam lan Ibu Hawa. Pancen bener. Wis sing nandhang sengkala, sing gendong reget, sing duweni Sukerta. Yo kaki le gaya. Enek maran. Yen kowe lali-lali marang janji-janjimu marang aku, nalika sejarah tanah Praja. Jabang pangane Sri Betara kala gelap saip. Wektu dina iki bakal tak udarke kaki le gaya. Gelap sayuta. Enek paran. Coba aturke kanthi gamblang bakal ndak rungokke ngger cabang. Woi kaki le gaya. Piye? Rungokno gobok mulih nang mripat. Iya. Ning desa ngendi? Lan ning ngono kutha ngendi? Yen ana pawongan ngandhut sangang sayi 10 dina. Areke ponang jabang bayi hambarengi. Mletheke surya. Kowe kena darani bocah julung wae. Tawa julung. Sing angka loro. Ning desa ngendi lan ana kutha ngendi? Yen ana pawongan ngandhut sangang sayi 10 dina. Iya. Areke ponang jabang bayi hambarengi. Beduk ding utawa tabuh rolas awan. Kowe kena darani bocah dulung sungsan. Angka Sing angka 3. Ning desa ngendi lan ana kutha ngendi? Yen ana pawongan ngandhut sangang sayi 10 dina. Iya. Lairke ponang jabang bayi habarengi angsupe surya. Kowe kena darani bocah dulung caplok. Angka 4 gajah bagus. Angka 4 kira-kira. Ning desa ngendi lan ana kutha ngendi? Yen ana pawongan kok duweni anak siji jatahe. Iya. Tanpa kakang tanpa adi. Yen lanang kena darani bocah ontang-anting, yen wadon kena darani bocah unting. Iya. Sing angka 5. Ning desa ngendi lan ana kutha ngendi? Yen ana pawongan kok duweni anak loro jatahe. Iya. Lanang wadon utawa wadon lanang utawa lanang karo utawa wadon karo. Yen lanang wadon kedana kedini, wadon lanang kedini kedana, lanang karo greger lawang kembang. Wadon karo kembang sepasang. Kang angka 6 gajah Sing bagus. ngono panggil gaya. Ning desa ngendi lan ana kutha ngendi? Iya. Yen ana pawongan kok duweni anak 3 jatahe. Lanang wadon lanang utawa wadon lanang wadon. Yen lanang wadon lanang sedang gawe pancuran. Kok sok bali pancuran gawe sedang. Kang pungkasan gajah bagus. Ing pamungkas akil gaya. Titise Bapak Adam lan Ibu Hawa kabeh. Aja pisan-pisan duweni janji-janji unek-unek sak jroning ati. Iya. Yen teko lor wong duweni uni. Teko wetan wong duweni ujar, teko kidul wong duweni nandar, teko kulon wong duweni kaul. Iya. Uni ujar nandar kaul kuwi ra mesti ucape wong liya. Nanging wong ucape dhewe. Lah iki lho gaya. Gelap sayuta piye? Yen kowe pengen mangerteni. Aku wani busak jroning desa Mejaba kene. Aku nggodho. Aku ngrumangsani. Aku kepengin nagih janji marang kowe. Ing desa kene iki ana pawongan sing duweni jeneng Bapak Kostamen dalah Ibu Romtini. Pancen bener. Kuwi duweni anak. Amung siji cacahé. Iya. Beduk siji kuwi tanpa kakang tanpa adik. Nek gene yo, sakwise tak tadah kala mangsa kuwi, tak kremah-kremah ra bisa ajur. Tak ulu ra bisa kolu. Tak untal-untal malang kaki gek. Ora dadake ae meter tak jroning wadokku kapara gawe sakarane. Napa sampe kaki gek? Gelap sayuta. Paran. Yen kowe takon apa sebab sakwise kowe nadah kala mangsa putrane Bapak Kostami sak keluarga kae. Ora ndadakake ayem tentrem sak jroning gua garba. Oh, Malah kapal rasane panas pedes pereh. Mergo kowe lali marang janjine kaki legek lan ini legek ewa semua. Kowe kena nadah kala mangsa titi sing Bapak Adam Ibu Hawa sing nandang lali lan sing nandang sengkala. Tak ambali pisan maneh sing nandang lali lan sing nandang sengkala.
Mulai wektu dina iki Bapak Kostami sak keluarga kae wis eling ruwat cengkalane putrane. Malah kapora bocah kae wis tak kalungi aji sangot kang wujud janur kuning. Malah tandhake bocah kae iki bocah kang wis suci, ora duwe gethek cilik apa wae. Mula gelap sayuta. Wektu dina iki putraku entuk ya ndak jaluk, ora entuk ya ndak jaluk. Upama gelap sayuta kamu bakal ndak sembadani kerja Bang. Wih adalah ojo gampang gumamang anggonmu ngucap kayak gini gak? Entuk kok jalur entuk yuk kok jalur. Pancen bener. Putar kok gelap sayuta kamu bakal kok sembadani. Iya. Nah gila gak ya? Waktu dino iki bakal tak luka rakyat anakmu. Neng! Saya putar kok gelap sayuta. Yau gembong kami jaya. Iya. Jaluk bubono. Tebusan ganti anakmu peng saguh minangkani. Kaya enteng sinangga bot anggonmu ngulungake putra. Yo. Waton donya ana wujud bakal ndak wujud apa dadi panjalukmu. Kowe njaluk Mas Picis Raja Brana, busana sing kebebyar kae waton cijo mudune lintang lawan rembulan kae kecap bagus. Sakile gaya. Lap sayuta piye? Aku ora butuhake Mas Picis Raja Brana. Aku ora sudi mbok ini busana sing kebebyar kuwi. Sakile gaya. Eneng paran. Anakmu Wiraga. Raga kekantilan nyawa sing kepanjingan sok. Pira gantine? Raga kekantilan nyawa sing kepanjingan sok. Iya. Kuwi sing nganggo sarwa sik. Kangaran. Pitik putih siji cacahé. Kuwi sing angka pisan. Kang angka loro. Sing angka loro. Mori sak dedek sak pengawe. Sing angka telu. Beras sawit rahu pawon sak cukup. Ora ora sore. Yen kaki legi saguh mujuti wektu dina iki bakal tak lokarake nemu kaki legi. Ing ngarep wis tak kandhake waton donya ana wujud bakal ndak wujud apa dadi panjaluk. Yo. Putraku kok ulungake esuk tak wujud esuk kok ulungake sore bakal ndak wujud sore Yo. kecap bagus. Yen ngono kaki legi ya. Ora usah kesuwen. Tampanan anakmu sak kareng kaki Tak legi. tampanane kecap bagus. Ini legaya cukup anggonmu mempen semedi. Wis cukup anggonmu mempen semedi. Ini legaya. Kaki legaya. Menapa leres menika prawan Jagor? Kaki Pancen legaya. bener. Pancen bener iki anakmu si Prawan Jlagur ini. Alhamdulillah, matur suwun marang Gusti ingkang akarya jagat. Ananging kaki legaya. Nanging piye? Panjenengan nemokke prawan Jagor menika wonten pundi kaki legaya? Tak rewangi pecahing dodo mlabaring ludira. Anjeh. Bot-bot aku ngrebut anakmu sing ditadah kala mangsa Betara kala gelap sayuta kae. Betara kala gelap sayuta. Ananging boten napa-napa prawan Jagor menika Anakmu bali kanthi slamet ya ini. kanthi slamet. Anggih kaki legaya. Nek kados mekaten kok menawi mangke tiyang sepuh dateng wonten kriki lak nggih kula kalian panjenengan boten pekewo boten lisem to. Kaya mangkono. Ning ngene ya ini. Pripun kaki legaya? Lelakon iki simpenan kanthi rapet cukup aku lan kowe sing mangerteni. Aja nganti ana wong liya sing mangerteni babagan murcane anakmu si Prawan Jlagur. Kaki legaya. Bakal kula simpen wati menika kaki legaya. Nini legaya. Kaki legaya. Sak bubar anakmu bali aku kok miring manuk perenjak ganteng-ganteng sak jabane omah. Malah kaporo menika klendang. Menapa panjenengan pangkleng kaki legaya? Kae kok sajak Bapak Kostami karo Ibu Rumini to ini. Kaki legaya panjenengan persani. Lan kok dapyak menika tansah abot. Asta napa menika kaki legaya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula mboten pangkling menika Bapak Kostami adalah Ibu Romini. Nggih, Panjenengan kok Kaki tebih sanget saking dusun Mejaba rawuh wonten rompake kula kalian garwane kula kok betul kados ngaten menika jandane kagem napa lho Pak? ingkang kaping sependhah. Kula utawi wakil dalemipun Bapak Kastami dalah Ibu Rumini Nggih. inggih menika badhe maringi kagem bebungahipun kagem kaki legayek dalah nini legayek. Ingkang kaping kalih kula badhe hanyuwun kunduripun putranipun Bapak Kastami dalah Ibu Rumini iki kaki legayek. Nun sewu.
Menika ajeng damel bebungah kula kalian garwa kula minangka sedekah panjenengan. Nggih kaki legi. Napa panjenengan sampun ikhlas lahir batos panjenengan? Ikhlas lahir batos kaki legi. Ibu sampun ikhlas nggih, kaya tampani tahun ini kaya sajak kabotan ya. Matur nuwun kang tanpa pepindhan nggih Pak, Bu, sampun maringi bebungah kula kalian garwa kula. Nun sewu. Kok panjenengan kesesa pundhut kondur putri panjenengan menika nun sewu wonten wigatosan napa nggih? Ajeng kula nikahaken. Oh, ajeng panjenengan nikahke. Nggih. Alangkah ngeten nggih, Pak. Saderenge panjenengan pundhut kondur putri panjenengan. Kula titip menika wujuding janur. Nggih kaki legi ya. Nun sewu. Menika simpen dekek teng kantapipun tilem genduk selami sepasar dinten nggih. Nggih. Nek sampun sepasar dinten monggo panjenengan bucal teng kali sing wonten toyane mili. Nggih kaki Nanti legi. sesebutan ngagem donga Jawa mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguak janur nanging aku ngguak sengkalane anakku. Nggih. Sebut asmane Fatihah kaping 3 nggih. Nggih kaki. Menika legi. sampun dados putrinipun Kaki Legayek lan Nini Legayek. Kula paringi jimat asma Prawan Jelagur. Nggih. Niki kagem njangkepi syarat lan sarana mbok menawi mangke teng griya panjenengan kesupen monggo panjenengan timbali kula paringi tulodo nggih. Nduk anakku Siti Jauharatul Farida Prawan Jelagur monggo. Nduk anakku Siti Jauharatul Farida Prawan Jelagur. Gantosan ibu monggo. Nduk anak Siti Jatro Farida Prawan Jagur. Alhamdulillah menika sampun njangkepi syarat lan sarana kula mboten saged menggak ateges menika asli putri panjenengan. Monggo sugeng kalian Bapak Ibu salim. Kula mboten saged nyangoni napa-napa nggih Pak Bu, namung saged nyangoni donga. Nggih kaki legi. Mugi-mugi sak mangke sak bibaripun dipun imah-imahaken dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal-enggal diparingi golek kang bisa tata jalma. Nggih kaki legi ya. Bapak menawi ajeng wangsul sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki Legayek. Nini Legayek. Bapak Kostami adalah Ibu Rumini menika. Sak kondoripun lah kok nilaraken tembor sak isine menika mengko werdi menapa Kaki Legayek. Nini Legayek. Kula Kaki Yen Legayek. siramu durung mangerteni kabeh ning tanah Jawa kae ana werdine. Anjir. Iki dina bakal ndak werdekke supaya tangga teparo sanak Rahim seneksenan para wali para nabi. Kaki Danyang, Nini Danyang kedanyangan bersumber ing tanah Jawa. Kaki Danyang Nini Danyang kedanyangan bersumber ing dusun Mejobo. Sineksenan dinten pitu pekenan gangsal uga kadange tuwa Supiah amarah Allah lan mutmainah. Ing sonten menika kadhatipun Bapak Kustami sampun luar kersane Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gelap sayuto Ini peran. sing gedhe pangampura marang Kaki Legayek lan Nini Legayek. Upama iki dina Kaki Legayek jala sabda tumeka kaping pindho apa kowe sago kerta bagus. ya. Yen kaya ana jaganan reksan griyane Bapak Kustami sak keluarga kae sak jroning 40 dina 40 bengi. Yen ana bebiu bebaya kang redu saka kidul kerta bagus. Apa kita kau tak balik ngidul? Saka lor, Apa kita ngidul tak balik ngalor? saka kulon, Apa kita wetan tak balik ngulon? saka wetan. Apa kita kulon tak balik ngetak? Bagus kiblat papan terus kok adebu. Yo. Upama panjang metak handi sarwa bangga ta bagus. Aku ragu dunia. Sarwa ire, Aku langsung di sarwa lure. Aku ora pengen lirik. Sing kok jaluk pitik putar mundur sak pecah bakal ndak Oh. wujudi kan ta bagus.
Loh, nun sewu megah-megatan anggenipun kula nampakaken mbok beliau wonten klenta-klentu Nyun Agung ing samudra pangarsami. Sugeng kondur sugeng pepanggihan ing sanes wedal kula minangka wakilipun sandiwara barongan Wayu Macan Jaya mbok menawi wonten klenta-klentu anggenipun maringi hiburan Nyun Agunging Samudra pangarsami. Jaya Jaya Wijayanti Rahayu Rahayu Rubeda kalih Sambikala sandiwara barongan Wayu Macan Jaya paripurna.